Kenapa engkau melanggar aturan saya tidak boleh makan syajaratul khuldi? Dawe Nabi Adam, wa izzatika ya Rabbi ma'adzunnu anna ahadan yahlifu bika kadziban. Kula niku bareng disebut Allah, wallahi demi Allah, niku kula mboten nyangka ada orang mencatat nama engkau kemudian dia bohong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asmain amma ba'du. Teng ngarsa para kasepuhan, para masyayikh, wabil khusus teng ngarsa para habaib, wonten Habib Ahmad Al-Habsyi, wonten mangke Habib Mustafa Al-Idrus, wonten keluarga besar saking guru kawula Ki Haji Abdul Ubab, wonten Pak D kawula Ki Haji Idris, wonten Mbah kawula Kiai Akhwas, Kiai Zaki, wonten Mas kula Ki Arwanis dan keluarga ingkang kula hormati, wabil khusus Mbah kawula Hajah Jamilah Abdul Hamid dan keluarga ingkang kula hormati. Iki mau idoh alternatif nih sambil nunggu Habib Mustafa Al-Idrus. Kula namung badhe cerita bilih Mbah kawula lahir teng Lasem. Terus mbah kula niku Fatimah binti Idrus bin Umar. Terus nembe misanan kalian Kiai Hamid. Kula sering didhawuhi tiang-tiang sepuh riyen Kiai Hamid niku sering maos tiba berjanji maos kitab-kitab madaih. Akhirnya gara-gara nasihat niku kula nggih setengah apal kalian tiba berjanji burdah. Niku saged membentuk satu pikiran besar bahwa mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nggih wonten ilmiah, nggih wonten iseke. Isek niku bronto. Dados Sahibul Burdah saking senenge teng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ngantos ngendikan fa inna li zimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bi zimami. Ya Allah, jeneng kula niku Muhammad, kadose mboten pantes. Jeneng Muhammad kok jenengan siksa. Kan mboten lucu, Muhammad mlebu neraka kan mboten lucu. Wong jenenge Muhammad kok mlebu napa? Neraka. Terus madhepipun Sahibul Burdah teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngatos ngoten. Wonten malih kalimat ingkang luar biasa. Wala yadhiqa Rasulullah jahuka bi idzal karimu tajalla bismi muntaqimi. Wonten sing maos tahalla. Ya Allah, Engkau telah menamai kekasihmu Muhammad itu sebagai Al-Karim, orang yang dermawan, orang yang rauf, orang yang penuh kasih sayang. Sehingga ketika saya ketemu jenengan dalam keadaan banyak dosa, maka nama bahwa kekasihmu itu raufun bil mukminin, yang sangat mencintai orang mukmin, jangan engkau cabut. Jadi cara Jawane niku wis kadung jenengan darani raufur rahim, buktekno nak piyambake sayang teng kula, efeke jenengan nyiksa kula mboten angsal. Niku jenenge idzal karimu tajalla bismi muntaqimi. Jenengan nggak boleh pakai status jenengan sebagai al-muntakim, zat yang menyiksa, karena jenengan sudah kadung menamai Muhammad atau kekasih jenengan sebagai ar-raufur rahim, dan harus ada asarnya, ada efeknya ke kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku harus berstatus mar'uf, marhum, yang diwelasi, yang disayangi. Mergi nabi ne nabi sing raufur rahim. Wonten malih madhe Sahibul Burdah. Sahibul Burdah ngelem malih secara ilmiah Nabi Muhammad niku dados nabi setelah dua ekstremitas. Gini ku ekstremiti yang Yahudi darani Nabi Isa niku waladuz zina. Ekstremiti yang Nasrani darani Isa niku ibnu wah, mergi mboten gadah bapak. Sehingga kitab Madaih ketika nyebut Nabi itu punya bapak namanya Abdullah bin Abdul Muthalib. Nabi gadah ibu namanya Aminah. Betapa bangganya kita sebagai anak yang normal, punya bapak, punya ibu. Itu justru madaih. Kenapa Nabi tidak lahir yang luar biasa, misalnya tanpa bapak, tanpa ibu?
Karena justru itu menjadi normal. Normal itu indah. Karena Nabi Isa lahir secara ajaib, wong Yahudi darani waladuz zina, sing tiyang Nasrani darani ibnu. Sebab niku Burdah ngelem Kanjeng Nabi secara ilmiah dakmat ta'atun nasara fi nabihimi wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi. Silakan muja Nabi sundul langit asal tinggalkan apa yang pernah dilakukan orang Yahudi dan orang Nasrani. Sehingga di beberapa kitab Sayyid Muhammad mesti nyebut di kitab Madaih yang penting pakai kaidah dakmat da'atun nasara fi nabihimi wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi. Kemudian barokah Rasulullah SAW itu melahirkan istihad. Kalau sering cerita tentang Jogja, istihad itu besar sekali manfaatnya. Karena Islam ini saged ngawal zaman, itu barokah napa? Istihad. Kalau ada kitab namanya Al-Minanul Kubra, niku cerita. Anyaran Imam Saroni dados wali, niku ketemu wali sing katokan seprapat, kira-kira ngisore dengkul. Niku baturi tiang-tiang bal-balan. Imam Saroni rodok gremeng iki wong alim mau bal-balan katokan seprapat. Sehingga boten katokan cekal seprapat sangi sore dengkul. Padahal niku piyambake kondur ketemu tiang niku jalisun bena sama iwal ardi. Ternyata lungguh antarane langit dan bumi. Terus Imam Saroni digojlok. Kono aja ngenyek aku, kowe wali anyaran gitu. Saya ini iku mate Nabi tak kancani aku ben roh salat ben roh halal haram. Kowe wali ning kamar wiridan tok kok nyalahno wali sing tarbiyah, wali sing didik katanya. Lane to sakniki ya rontok kathah Gus bal-balan mugi-mugi nggih niru niku. Paling gak coba do dikandani iku duwe niat niru lah. Senajan contoh pertama nggih mungkin nuruti selera. Semenjak niku midanul istihad. Wilayah-wilayah istihad itu luar biasa besar. Kalau sering cerita tentang pundi-pundi, riyen Imam Syafi'i itu nggak suka sama orang kaya karena dianggap dunya nu halaluha hisab wa haramuha napa iqab. Halale hisab, nah haram disiksa. Ya mbak hidup fakir, pun terlahir fakir dan milih fakir. Tapi sampunipun ngaos Imam Malik Khatam, ngaos Muwatta Khatam. Terus ya mbak tangklet kalian guru nih, saya harus ngaji siapa? Jawab Imam Malik, dhisik wong sing alim kaya aku Abu Hanifah saiki muridé jenenge Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Setelah datang ke Irak, Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani niku nak ngitung emas, ngitung dhuwit niku teng meja, teng ruang tamu. Piyambake tambah janggal iki kiai kok kedonyan ngitung dhuwit ning meja tamu. Ketika beliau janggal, dawe Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, "Ata'jabu min hadza? Kamu kagum ini?" Iya, jawab Muhammad bin Hasan. Ya wis nak ngono iki tak kekno wong fasik, ben digo demenan, digo judi, digo maksiat. Ampun. Sing sugih kersane tiyang saleh mawon. Semenjak niku terus kiai do wani sugih. Barokahe istihate Muhammad bin Hasan napa? Asy-Syaibani. Riyen kiai wis sugih nggih canggung. Tapi semenjak ada istihad bahwa nikmal malus sholeh lil mar'i sholeh, iku terus mboten canggung barokahe istihate Muhammad bin Hasan napa? Asy-Syaibani. Terus menerus termasuk wonten kitab namine Muwafaqat niku karanganipun Imam Syatibi Al-Maliki. Niku nak cerita wong Islam sing salat sunat terus, misalnya duha wong rakaat, qobliyah zuhur 4 rakaat, ba'diyah 4 rakaat. Kalian tiang Islam sing mungkin kados dulur-dulur kula teng Lasem niku mas-mas senane ngopi, atau ngopi rokokan, atau niku cerita teng pertelon. Niku nak niate saya niku nggih boten kalah. Pergi tiang sing badhe Islam terus wani, jebule wong Islam ya oleh ngopi, oleh ning perapatan. Mergo nak sing didelok sing amen salat terus sing ape Islam ora pati wani. Aku nak Islam akon salat terus. Niku nggih istihad, maksudnya terus sing penting pilihan-pilihan niku berdasar ilmu, boten berdasar nafsu. Terus sehingga teng Islam niku wonten firqah namine Mulamatiyah. Niku mau iktasaru alal faraid dunan nawafil. Ini dalile hadis tiang Arabi sowan teng Kanjeng Nabi tangklet Islam niku napa salat 5 wektu. Hal alayya ghairuha ya Rasulullah qala la illa anta tawwa. Terus napa malih poso Ramadan. Wonten liyane ora isiku wae. Niku tiang niku terakhir ngendikan ini. Fa walladzi nafsi bi yadillah azidu ala hadza wala angkus. Kula mengke Islami pas, mboten usah luweh. Apa dawuhe Nabi? Falamma walla ketika orang itu pulang dari Nabi mansar rohu ayang zuro ila rojulin ahlil jannah fal yang zuri lah ada. Kena kepingin delok ahli swarga ya.
Artosipun monggo sing salat sunat kathah nggih monggo guling-gilingan jabru kholalil fardhi. Ben fardu sing jeblok saged ketambal. Sing wis ora bakat nggih monggo ngopi-ngopi wae guyon ben sing badhe Islam ora wedi perkarane nggih. Ternyata Islam ku gampang, wis jagongan, ngantuk turu tangi neh, mangan turu meneh. Jadi sedanten niku midanul istihad. Sehingga saking barokah istihad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh umpama istihadku salah niku falahu ajrun wahid man istahata fa asaba falahu ajrun wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Terakhir kula badhe matur tentang istihade Nabi Adam. Nabi Adam niku cara tiyang kathah niku maksiat. Tapi teng Quran diterangaken fadallahuma bi ghurur. Setan itu saking pintere godho Nabi Adam niku setelah Nabi Adam dengan segala kenikmatan di surga niku setan itu nangis. Niki pintere setan. Nangis ditakleti Nabi Adam. Malladzi abkaka, yang bikin kamu nangis itu apa? Saya ini kasihan sama kamu, punya nikmat melimpah ruah, segalanya berkecukupan, tapi sayangi sitok. Kamu ini makhluk yang profan, makhluk yang setiap saat bisa mati. Eman, nikmat senikmat ini kok kemudian kamu tinggalkan. Nah terus solusinya piye dari Nabi Adam? Ono solusine hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkil la yabla. Kowe kudu mangan wit iku ben iso abadi. Wis kula suwun anak putrine Nabi Adam kedah cerita Nabi Adam kados kula bahwa Nabi Adam korban setan. Sampeyan aja men cerita Nabi Adam maksiat. Mulane aku maksiat yo niru mbahku niku putu kriminal niku jenenge. Dadi Nabi Adam niku ngantos salah ngoten niku korban godaan setan. Dadi setan niku pintere ngantos ngoten ibu-ibu nangis, ibu-ibu peduli, ibu-ibu nopo empati, saake nikmat yang luar biasa begitu akhirnya kamu tinggalkan. Lah terus piye solusine? Ini kowe kudu mangan wit khuldi, haladulluka ala syajaratil khuldi wa mulkil la yabla. Akhirnya Nabi Adam tertarik. Artinya Nabi Adam sebagai orang cerdas, niku tertarik piye nikmat yang luar biasa ini awet. Solusinya ya dengar nasihat setan. Kemudian ketika beliau ragu, setan sumpah bahwa ini pasti benar, wallahi, ini mesti benar. Akhirnya mangan. Berhubung mangane tiyang saleh niku ya ora kok bertanduk, ora kok berwareg, namung dakon namung ngicipi. Mergo mangan sambil ragu. Lane tiyang-tiyang saleh nggih mungkin nate dosa, tapi mesti dosane iku mbek ragu. Mboten penikmat dosa, mesti ana ragune. Mergi dakon namung ngicipi. Ketika ditanya Allah, kenapa engkau melanggar aturan saya tidak boleh makan syajaratil khuldi? Dawuh Nabi Adam, wa izzatika ya rabbi ma adzunnu anna ahadan yahlifu bika kadziban. Kula niku bareng disebut Allah, wallahi demi Allah niku kula mboten nyangka ada orang mencatat nama engkau kemudian dia bohong. Lane Nabi Adam niku sumastabahu rabbuhu fataba alaihi wa tabi'an al-mustafa, orang yang dipilih Allah. Wong maksiat wae saking hormati nama Allah. Terus ketika setan muni wallahi, enggak mungkin orang pakai nama Allah kemudian dia bohong. Zaman kula mondok teng sarang misalnya bocah biasa bodonillah muni Gus jenengan tibali mbah tibali baubab, mesti tidak ngecek lagi orang ini sikoh apa enggak, karena nama-nama besar yang disebut. Apalagi nyebut wallahi demi Allah. Waqo sama huma inni lakuma laminan nasihin. Jadi kata kuncinya Nabi Adam korban karena iblis pakai nama Allah. Dan Nabi Adam nggak pernah ngira ada orang berani nyatut nama Allah kemudian goroh, apalagi disumpah. Sebab itu dosane Nabi Adam sing dadekno piyambake al-mustafa dipilih mergi terprovokasi kalian sumpah sinten iblis. Mulane ditiru kalian putunipun sing masyhur Abdullah bin Umar. Niku nak wonten budake kok salat, ngoten dimerdekakno. Ora pantes wong salat kok dadi budak. Sesuk krungu budak-budak liya ben dimerdekakno mbok salat. Terus dimerdekakno kok Abdullah bin Umar. Suatu saat dapat laporan semua yang salat itu pura-pura hanya ingin dimerdekakan. Jawab Abdullah bin Umar itu ringan. Man khada'ana lillah in khada'na lah. Orang yang menipu saya dengan atas nama Allah, saya bangga karena tertipu atas nama Allah. Lan tiyang-tiyang saleh iku kebodhon nggih tenang mawon. Nggih mergo barokahe kebodhon anggere sing bodhoni muni Allah ngoten nggih pun ngandel ngoten mawon. Niku tiyang keramat mboten tiyang goblok wae nggih kersane sampean ngertos dadi orang-orang yang atas nama Allah niku orang-orang yang luar biasa. Nggih ngoten mawon niki pun mboten pantes biasane nggih mboten lami-lami. Oh Mas Arwani sing utus lami nggih ternyata sediluk niki nggih.
Wong masih sediluk nggih, adike sediluk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.